Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi srahli sadri wa yasirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli amma ba'd. Para kiai, para alim, para ulama sedaya ingkang kita mulyakaken, Pak Kiai Ashari, Pak Kiai Aan, Pak Kiai Muzazin Mehleli. Dalam para kiai-kiai litunipun ingkang kita mulyakaken, pejabat ingkang hadir, Pak Kadus, pejabat kelurahan, Bapak Ibu ahli ngaji, ahli dikir, ahli sholawat, ahli mujahadah, termasuk ahli-ahli renang, sedaya kita hormati, kita dongaaken sehat panjang yasmo. Sonten punika pengajian dalam rangka tasakuran grebeg apa mas? Pantek rangkai grebeg rangkai ikatan. Manten nggih. Wis ngono kuwi lah. Ya ciri khas wong Islam terutama wong NU niku pancen seneng ro pengajian. Apa-apa ge pengajian. Syukuran ya pengajian. Grebekan ya pengajian. Nah sing ra ono ya ming pegatan. So Mas Aan ngamake syukuran pegatan ora apa-apa. Niki Pak. Lah Indonesia ini dadi negara kuat, negara ampuh. Negara kukuh, negara mulya iki merga siji Indonesia ini terkenal akeh wong seneng pengajian. Allahumma. Selain Indonesia Pak, dolar kok di atas 15.000, negarane goncang. Zaman Mbah Harto dolar gek tekan 10.000 wis geger. Lu saiki wis wingi wis nyandak di atas 15.000. Cara pengamat politik nong TV nganti bingung. Indonesia akan begini dan begitu. Begitu dan begini. Wis unek-unek ke apa larang akan hancur, akan ngene, akan ngene. Tapi beda ro kenyataane. Nggih napa mboten? Jarene beras larang nyatane iso ngliwet. Jarene ndok larang nyatane iso nyeplok. Jarene wesi larang nyatane iso bangun. Jarene kaji larang nyatane antri wae 28 taun. Mergo apa Indonesia iso kuku iso kuat siji anane wong haji, wong selawatan, wong manakipan,
wong dalailan, wong mujahadah, wong ziarah kubur, wong dungo, wong ngapalke Quran, wong riyando, wong tirakat. Allahumma amin. Lha niki Pak, masyaallah. Mula saiki niki dadi negara sing berkah. Amin amin. Allahumma amin. Niki Pak, selain Indonesia nu banyak negara yang cuaca bermasalah, Pak. Nyuwun sewu nek jenengan wis tau kaji, tau umroh. Mekah niku nek gelem musim panas 55 derajat. Panase kaya nomburen kenal pot. Samang kena ora percaya warung tau do kaji. Wis tak dongake muga-muga iso umroh. Dongake kaji kok suwe banget. Tapi nek musim dingin, masyaallah 0 derajat. Wademe masyaallah awake glodhog-glodhog kabeh, Pak. Jepang niku nek gurun pasir, gurun es medun, Pak. Tanaman hancur luluh lantah. Australia niku nek musim dingin, Pak. Patang sasi sengenge niku ra ketok. Mula njuk donong Bali yae, Pak. Golek sengenge. Gandeng nang kono ki adem nang Bali kepanasan njuk mudoh kanggo kathok. Niki ana sing ngomong, berarti Pak Kiai wis tau nginceng. Ya rung tau. Kutub utara niku, Pak. Sengenge niku mboten nate ketok. 12 jam, 6 jam ilang. Indonesia niku masya Allah. Allahumma amin. Pengen panas pol-polan nang Kalimantan. Pengen adem pol-polan nang Wonosobo. Puncake nang Dieng. Pengen biasa-biasa ya Magelang, Temanggung, ya ora? Purworejo, Kebumen. Nah, iki pertanyaane sing nomor 3, nek pengin adem panas milih. Ana nang Kopeng, ana nang Bandungan, ana nang Sarkem. Nek sing go aku gedhe kok apal kan. Masyaallah. Indonesia niku sugih, Indonesia kaya mergo wonge do syukur. Allahumma amin. Liyane Indonesia iki ora ana pengajian, ora ana wayangan, ora ana. Wah, paling kepenak urip nang Indonesia. Di atas terus bumi seluruh tumbuhan hidup. Biyen sing ora urip nang Indonesia niku mung kurma, saiki nang Jawa Barat wis kathah kebun kurma. Dadi tanaman sak donya iki ditandur nang donya sing urip mung nang Indo. Masyaallah. Di bawah perut bumi penuh kekayaan, Pak. Mulai pasir, watu, timah, keramik, granit, marmer, medun sithik, emas, minyak, batu bara, nanti akik ora payu. Iki karo wonge gedhe akike. Engko tak glendeng iki niki aku biasane. Ambo. Lha niki masyaallah, Pak. Nek jenengan saiki geger nang TV sing asmane privat nika, Pak. Niku pomo wong Indonesia iki iso ngelola kiambak, iso masak dhewe. Niku ge makani wong Indonesia cukup gunung kok emas. Gunung kok
Masya Allah. Nek sampean dadak cerita nang Irian Jaya Kabuan. Ting Megelang niku Pak, ting cedake makame Mbah Nur Muhammad. Niku wonten gunung asmane Lali Jaya. Bukit Menoreh, Gunung Menoreh. Makam Mbah Nur Muhammad niku majeng segede munggah Pak. Niku dituku karo wong luar luase 20 hektar. Biyen dituku taun 80-an semeter ki ming 12.000. Ayo aja oleh-oleh wong biyen rata-rata ming 5.000. Ternyata dibalik itu pertama duduk ming metu watu. Suwe-suwe metu granit. Metu marmer sak niki, Mbak. Masya Allah. Niki sak langkah malih Pak metu emas Pak. Iku nek metu emas tenan cara gemakani wong sak Megelang turah. Masya Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Mula cara Allahu yarham Mbah Hasyim Asmari. Urip nang Indonesia iki nek nganti ora mangan siji males, loro gengsi. Betul? Anu ngurus wong males ora ana rampunge ya Mbah ya. Mbok warisi 20 hektar ya entek gasik. Apa meneh ra warisi ya nyolong niku. Niki Pak, masyaallah. Sampang pengin dodol mie ayam suruh nanti nung Temanggung jeko. Sampang pengin buka tembel bangku nanti tekan Megelang jeko. Allahumma Indonesia subur, Indonesia makmur, Indonesia bersatu. Ini muga-muga berkahi syukuran ini masyarakatnya terus do paringi berkah. Ya berkah rezekine, berkah umure, termasuk diparingi berkah tuke. Napa-napa nek berkah lumayan ya Bro ya. Duit niku nek berkah sithik we awet apa meneh? Allahumma umur niku nek berkah sithik we kenging ibadah apa meneh? Oke. Bojo iki nek berkah siji we marai sugih apa meneh? Masakan nggone sing wedok ya ora wani. Neng napa-napa iki nek ora berkah niku bahaya. Leres napa mboten, Bu? Duit nek ora berkah akeh we cepet entek apa meneh? Umur ini rah berkah dawa kok kemaksiat apa meneh cendak nanti bojo iki nek kurang berkah Pak. Le ayu ngono ya ayu ning delalah wis galak omongane Pak. Pak mergi ndak ana wong wedok sing cok wani karo wong lanang. Kowe ora curhat nang panggung kowe. Ba. Mergi ndak ana wong wedok sing cok nyentak-nyentak karo wong lanang. Tiange nggih dugi. Ngono sing pojok dhuwur ke curhat. Aku ya ora tau nyentak ro sing lanang. Ha ya wong wis randha. Sesih muga-muga berkah ini syukuran, berkah gerbekan iso rasake nang masyarakat. Amin amin. Robbi anzilni munzalan mubarakan wa anta
khairu munzilin. Ya Allah Gusti, kau tempatkan diriku di mana saja berada, yang penting dalam keadaan berkah. Allahumma amin. Allahumma amin. Menoma, masya Allah, mulonjing jenis gerbek nih, monggo sama ngawubah kados nih, Pak Kades, yo mingkacok sidik kleru kleru. Niki Pak merespon swingi wis rame, saiki rame, sesok muga-muga luwih rame meneh. Bahasane kiai wingi wis berkah, saiki tambah berkah, sesok tambah nemen berkah. Amin. Waku saking senenge le melu grebeg iki dadak we aku gelem. Menera kiai api ang yo wegah. Kamu ngok kiai dadak angin iki cok nasib iki ra cetho. Apa meneh kok sing ngundang kok bolon. Remuk, Bro. Ambon. Allahumma sholli ala Muhammad. Waktu diundang rene iki tak legake Mas. Iki ora nyambi iki, Juk. Ono, aku nganti diundang Pak Jokowi kuwi ora gelem. Ayo ora gelem wong jenenge Usman kok celuki Jokowi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sama ngerti grebeg kok. Jenengan ngerti si sultan anak-anake grebeg sing jenenge grebeg sekaten. Masyaallah. 12 hari ning anake tontonan wujud apa ana. Wingi krene pirang dina, Mas? Heh. Oh, yo mungkin muni telu nambahi seminggu. Ayo karo ning ibu tape nek wis ngene. Tontonane piro wae ini, Mas? 8. 10. Yo sambatan kabeh, Mas. Jan pinter kiai niki kok ya. Masyaallah. Lho Sri Sultan anake grebeg nganti 12 hari, Pak. Kabeh tontonan digelar tiap sasi mulut. Puncak-puncake grebeg. Si Sultan kendawi akan sego 1000 dandang. Dandang siji beras 5 kilo. Aku njuk berase pirang ton? 5 ton. Terus gawe tumpeng 5. Wingi kene tumpenge piro, Mas? Iku iso werna-wernake kepiye to? Siji. Berase pirang kilo iki? Tumpeng siji nih kok, Mak. Nek grebeg sekaten sak ton. Wah, yo gedene sak serambi musala. Niku, Pak. Masyaallah, Pak. Wis terus dihiasi pertama hasil bumi. Sing pojok ngisor kaya buncis. Niku kacang sak piturute. Pojok dhuwur tengah-tengah terus dihiasi buah hasil bumi sekitar. Terus pojok dhuwur iki, Mas, biasane kok itu mbak ana ndok siji. Buar iki grebeg bareng-bareng rampung grebeg dipenek sing dioyak-oyak mesti ndoke. Mergo ndok iki saiki do percaya kuwi berkah didol payu 20 juta. Ndok berkah. Allahumma buar terus domo adiah kabeh, Mas. Ora melu kurun kowe melu madang. Niku Pak dong ala berkah. Ora entek terus jogo bali wadahi kertas, wadahi kresek, wadahi kerdus, terutama ibu-ibu. Encen tenan kok. Sing cok ndobel kira ya wong wedok. Kae nggo loro kae. Kae bojone slamet kan. Iya, Mas. Mamet. Lho niku, Pak. Niku sisa-sisa nasi grebeg tekan omah dadi berkah, Pak. Cara nang omah iki, Mas, ngingulele sawuri
lele ini terus gede-gede. Nongol mai, ngingu pitik sauri pitik terus lemu-lemu. Ono wong bebrayan suwe urung iso hamil mangan sebab berkatku terus babaran mas. Neng yo hamil dhisik kok njuk mlumpati ora. Bahkan di anak wedok suwe rumono sing nakoke mangan sego berkah itu ra nganti seminggu langsung wis ana sing I love you. Berkah. Lah nang donya sing paling yakin percaya karo berkah ning wong NU, nggih napa mboten? Liyane wong NU ki ra pati yo percaya. Malah mah itu apa meneh kok kancane Sugino lho Mbah Kiai ngendika Pak berkah nek kon ilang angel bahkan setan ki paling medeni karo berkah oh mergo berkah angel dilangi nek ganjaran gampang sama ngamal dume satu sewu pamerke ilang ganjarane sama dadi imam musola utamane Pak Yazid ketok sing makmum ki 80 surate waduha mandang sing makmum telu wal masri niku Pak kota nggih kula niku Pak tahlil niku kira-kira berkate kok gede-gede wah le tahlil seru tur fase la ilaha illallah la ilaha illallah ketok besek cilik ya trimo la ilaha illallah niku Pak bahkan sampean rampung ngaji ngeten iki Pak lah rambung ngaji zaman terus medun renang roh wong wudho zaman terus bengok wow ki ganjarane ilang kabeh mula masakane ngaji nong di mas nong permandian wah aku nek nong jero wegah ora sipo ngaji aku kok ngaji bangsa nong karaoke karaoke ra sanggup tau ngaji bar ngaji malah tawani nek ki imane ra kuat ora hancur lho. Untung imanku masih istiqomah. Nek tapi berkah niku nek kon ilang angel, Pak. Dadi daging ya daging berkah. Dadi geteng ya geteng berkah. Bahkan dadi air mani menjadi air mani berkah soli-solikah. Allahumma Bapak Ibu sedoyo, sedulur-sedulur kula jenengan tak kemutan biyen jaman rekoso to. Nek bapake gendoren rak ngenteni kan jam 10 bengi to. Nggih. Ya para Mas. Ayo to gayake rak saiki. Ya Allah, ming arek ngenteni ndok siji nganti jam 10 bengi. Masyaallah. Apa meneh tunggal kula ke 11 ndok siji karo simbok kula ke dicekrek dadi 11. Ya Allah, biyen ki ingkung siji lak dibagi wong sedesa to Mbah Lurah. Ya Allah, trimo sak jentik-jentik. Ngono tekan omahe jek dibagi 11, ya madang karo iwak ning les sak rafia-rafia. Iya apa ora biyen? Enggaya pikatan kerak sak iki. Aku ya do ngerti asline. Ya ora buka wadi ki ya. Neng ngerti ya sego berkat wis ditahlilke wakemanake dikatamke Quran ditirakati rombak kiai nyatane tekan omah do dijahar anak putu mapan soli-solika Allahumma jajal saiki Pak bocah saiki kadang kon sekolah ya kon ngaji barang kandani sing tuwa kok angel darahke kok wani mergo setengah saking apa bocah saiki nek karo sergo berkat wis ra doyan
iki anake malah borong apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga-moga tambah berkah. Lho berkah niku wonten, Pak. Bahkan Kanjeng Nabi le dawuh nate kula tak aturke. Awik dhewe niku seneng karo wong saleh. Iso dadi wong saleh, Pak. Nek mboten kula jenengan putrane. Ra putrane, putune. Ra putune, buyute. Ya bener ngewangi ngono kuwi. Cara nang kita talim-talim wong nek seneng karo kiai iso dadi kiai. Nek ra kula jenengan putrane. Ra putune, putrane, putune. Pak. Bu. Masyaallah, bapak ki ora kiai, simbok ki ora nyai, padha ro sampean. Ming seneng kiai, sregep ngaji. Kula jan kelingan le syukur Gusti Allah, Pak. Angger dina Ahad ngaji nang Mangli. Cok dijak, Pak. Senin Tegarjo. Selasa Watu Congol. Ajeng niku Pak, kula melu ngintil Bapak Rosimbo. Kula yo ora mudeng. Apa meneh jenengan wis tau ngaji teng Mangli, pengunjunge ewon. Mbah Mangli mboten ngasta speaker. Hablas ora tau ana sing krungu sing jaga. Paling anggere amin, amin. Amin, amin. Bar kuwi terus jamaah terus do madang Bali. Kula ngaji ana nek 5 taun rumudeng ra krungu, ra ngerti karepe. Justru kula mudeng ngerti karepe sakniki niki, Pak. Mbok menawa mbiyen le bojak sowan Kiai Mangli, sowan Kiai Garjo, sowan Kiai Watu Congo, njuk saiki iso dadi. Allahumma amin. Allahumma Masya Allah, muka-muka udah diparingi berkah. Jenengan kok sowan karo wong soleh, mumet ilang mumet, sedih ilang sedih. Niku Pak, galau ilang galau nih. Tapi nek jenengan kok petuk karo wong ruwet, seneng malah dadi ketularan ruwet. Niki Pak. Corombian jenengan suwan ring Garjo Batur, suwan Badori, suwan Bahmat, masya Allah. Kek suwan tok wis ilang susah. Bahkan saman jaroh jaroh gon wong soleh Pak. Masya Allah. Jagon tok niku Pak. Ilang susah. Ilang mete. Ilang budreke. Karek bahagiane. Krono wong nek pancen wong soleh Pak, sampai kapanpun dimanapun selalu memberi ketenangan kepada siapapun. Allahumma Allahumma ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Alaika ya sholawat. Ini bakule pecel melu selawatan bu. Dere. Selawatan berkah. Amin, amin. Allahumma. Amin. Masya Allah. Apa meneh nang Indonesia, Pak? Mula Indonesia iki secara pengamatan negara yang paling minim rakyatnya kena penyakit stres niku Indonesia. Cara pengamat sebabe loro siji, Indonesia senenge do ndonga. Nomor loro, wong Indonesia ki senenge do ngrokok. Weh, ngrokok niku, Pak. Ora baen-baen, Pak. Mula rokok iki asline sumbere hukum ki sprene rumono, Pak. Rokok iki padha karo iwak wedhus. Muni haram nek sing mangan wong setruk. Ngono. Ngono.
Wes mumet mekro. Aku lho niku mboten ngerokok. Wah, ora iso deres. Oh, berarti setengah wajib iki. Mbak, Bu. Lan ora baen-baen, Mbak. Niki, Mbak. Pajak rokok niku 140 triliun, Mbak. Untuk APBN, Mbak. 140 triliun. 50% untuk dana kesehatan. Asmane napa niku? BJC. Niku 50% dana rokok ke kesehatan. Lho, wong kok ngaromke rokok melu BJJS ke saiki haram kae. Ayo sapa sing arep protes ayo. 140 triliun Pak ge pajak rokok. Ge pajak rokok kanggo negara, Pak. Ha nek kabeh haram yo saka awal wis nandur mbako yo wis haram. Ngerajange haram. Tukang ngerajange haram nek kabeh haram. Engko gawe dalan yo haram. Mula sing ngaromke rokok yo rasa ngambah dalan gedhe. Lho niku Pak. Masya Allah Indonesia iki nake kaya ngene, Pak. Allahumma. Iki, Pak. Bahkan pendiri bangsa niku mboten wong ecek-ecek, Pak. Wong salih, wong salikah. Allahumma. Nanti kula aturke teng pundi-pundi, Pak. Jam babat iki, Mas. Yo ora ngene jam 5 iki ora pengajian borongan macul, Mas. Ngaji kok rong jam ku yo. Wong aku ngingu tukang ke jam 4 wae leren iki. Wes kok jam tekan setengah 5 suwe-suwe yo ana kiai lemburan bareng. Mbak, Bu, niki tak teruske jadi tunggu apa ora? Nggih. Tak tunggu tak teruske. Aku pidato kok sampang do bali aku omong dhewe yo kentir to. Bahkan satu bulan sebelum Indonesia merdeka, Pak. Pak Karno niku suwante nggih Mbah Hasyim Asy'ari. Pak Karno niku sinten, Pak? Presiden Indonesia. Mbah Hasyim Asy'ari niku sinten? Pendiri NU. Pak Karno matur Mbah Hasyim Indonesia niku saene merdekane dinten apa tanggal pinten sasi apa. Yang menjadi pertanyaan, lho kenging napa Pak Karno arek merdeka kok dadak matur Mbah Hasyim. Kenapa bukan dengan tokoh yang lain padahal pada saat itu sudah banyak tokoh orang hebat. Ternyata rahasiane siji. Selama kurang lebih 30 tahun Mbah Hasyim mondok teng Mekah teng Madinah. Ketika berdoa di makam-makam mustajab ngane Mbah Hasyim ning siji, Pak. Kapan Indonesia merdeka? Allahumma sholli ala Muhammad. Akhire karo Pak Karno karo Mbah Hasyim merdekane diparingi dinten Jumat tanggal 9 sasi Ramadan. Cara masehine dadi dinten Jumat tanggal 17 sasi Agustus. Robah Hendri Binara. Engko tak kampanyeke engko. Yalah jan api angkiai kula niku. Binara iki Pak Hendri Bu DPR wilayah. Wis dadi 5 tahun. Ki arek magang meneh. Nomere 1 ya Pak Hendri ya. Wis Binara Pak Hendri. Ngunjuk alhamdulillah kok nembe ra wong iki tambane saking pundi mawon ono sapa alhamdulillah meso tambah suarane nek karo aku
Pun tak terus kiki. Niki. Lho kenging napa Pak merdekane karo Mbah Asim kok diparingi dinten Jumat jeto? Yaumul Jumat Sayyidul Ayyam, Yaumul Jumat Yaumul Mubarak. Dina Jumat iku dadi gustine dina. Gusti Allah dadekne donya sak isine niku Jumat, Pak. Lan kiamat kuwi kabare nggih Jumat. Wah. Pak Hendri, kiamat itu kabar Jumat nek si dosok Jumat darah orang sudah tadi di DPR mana? Nih Pak, Yaumul Jumat, Yaumul Mubarak, dino Jumat itu dino paling berkah. Mulana wong Islam le sedo malam utawa dino Jumat, bebas pertanyaan kubur, bebas siksa kubur, swarga panggonane Allahumma amin. Nengnek salat. Ana ra salat ngono mbok le mati bijik pentongan ya kose. Wene ra tak critake niki jek ana wong pikatan kok gantung malam Jumat kan. Masalah. Niki Mbak. Bahkan cara pritung Jawa ana bocah ku nek laire kok dina utawa malam Jumat cok ndike istimewa anda. Laire Jumat kliwon kendel. Laire Jumat wage sugih. Laire Jumat legi cerdas. Laire Jumat kon bojone ayu. Aku ki laire Jumat kon Mas. Ora percaya yo lho wah. Lahirnya cuma apain utangnya cok akeh. Sing bocok dhuwur ki njuk curhat beraku aku kakean utangi gawan bayi. Kula niku mboten wong ahli preto. Tapi nek wonten tamu kok njaluk dina ageng kagungan hajat, kula paringi Jumat. Kiai, kula rak mantu sing apik apa Jumat. Kiai, kula rak dandan omah sing apik apa Jumat. Kiai, kula rak ngakiti anak sing apik apa Jumat. Bahkan ana wong matur rung rampung niku wis tak jawab Jumat. Saking senenge Jumat. Niku, Mbak. Nomor loro kenang apa merdekane kok diparingi tanggal 9. Mergo cara ahli bilangan, ahli hitung, Pak. Bilangan yang paling cantik niku 9. Dipengke piro mesti ketemu 9. 9 ping 1. Mbok yo do ngewangi to, Bu. Wis ra urun ra ngewangi. Kae ket mulut ora ngenehi akhir rasiko. Pak. Songo ping 1. Ngono lho. 8 tambah napa niku? Songo ping 2. 8 tambah 1. Masyaallah. Songo ping 3 27. 2 tambah 7. Masya Allah. Songo ping 4 36 3 tambah 6. Songo ping 5 45 4 tambah 5. Ini tak terus kira si dorampung. Ada Ma'izah, ada Hirah, ada keistimewaan di balik angka 9, Pak. Indonesia niku hurufe 9. Masyaallah. Nusantara niku hurufe 9, Pak. Masyaallah. Pancasila niku hurufe 9. Di balik kehebatan Mbah Hasyim Asy'ari, wali sing terkenal 9. Bintangi NU
bahkan sampai sore hari ini anak kula songo. Sing lanang limo, sing wedok papat, muga-muga soli-solikah. Amin. Ngono, Mas Aan kok takon kuwi njuk babone pira? Yo siji kok pira. Allahumma. Masyaallah, Mbak. Kenging napa merdekane kok diparingi sasi Ramadan cetha? Lau tak lamu umati mafi Ramadona la tamano antakuna kuluha Ramadona. Seandainya umatku tahu keistimewaan kehebatan di balik bulan Ramadon, mulo 12 bulan arak dadekke sasi Ramadon saking berkah. Jadi Indonesia ini dinane merdekane wis berkah, tanggale berkah, sasine berkah, harapane ke depan Indonesia menjadi negara yang berkah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Masya Allah. Lan Indonesia kira baen-baen. Kanjeng Nabi ki mbiyen pernah ngendika di tengah-tengah para sahabat, sahabat sok zaman akhir ara ono negara sing hari ini belum pernah kemasukan sahabat. Biyen panjenengan Nabi lumen diku. Tapi Islam ara gede dhewe sak dunya. Niki, Pak. Kanjeng Nabi ngendika karo tunjuk-tunjuk arah wetan. Wetan iku pundi? Ya menggok sithik berarti lho. Kanjeng Nabi ngendika karo tunjuk-tunjuk arah wetan. Bahkan kenyataan ora diperkirakan sakniki niku bener Indo. Indonesia ana sing ngendika negara terbesar ketiga, Pak. Gedhe dhewe niku Cina sak miliar. Nomor loro India setengah miliar. Indonesia nomor telu 249 juta. 95% penduduk Islam termasuk sing ra tau salat. Wis lumayan muga-muga mlebu swarga ra ketang KTP-ne. Amin amin amin. Masyaallah. Negara sak donya paling akeh pondok pesantrene Indonesia, Pak. Mekah tempat lahir Kanjeng Nabi ning ana pondok siji tok Gen Syekh Muhammad. Niku santri namung 50, Pak, rata-rata wong Indonesia. Nek daerah ngene iki Mbak sing terkenal santri Syekh Muhammad niku Pak Kiai Taifur. Madinah rano pondok. Sok samang nek kaji keliling-keliling rono Mas golek pondok ra rano Mas. Niku Pak, masyaallah. Indonesia pondok pesantren itu tempat 37,000 baik besar, kecil, mewah maupun orang mewah. Penghafal Quran paling akeh sak dunia Indonesia jumlahnya 3 juta hafid hafidoh. Mekah Madinah ini ngono 200,000, Pak. Indonesia 3 juta hafidh hafidho. Jamaah haji yang paling oke sak donya Indo. Pak Bu baleni kang sing semangat to. Islam terbesar di dunia Indo. Ngono sing bengora muni mesti pajeke rong lunas ya. Pondok pesantren terbesar di dunia Indo. Penghafal Quran terbanyak di dunia Indo. Jamaah haji paling akeh sadonya Indo. Gini tak terus-teruske, Pak. Sok sing ngebak-bak swarga ya wong Indo. Allahumma ya Rabbal.
Mula nek nong TV cok ngunek-ngunek Indonesia, kula jangan lilo tenan, Pak. Omone kok ngunek-ngunek Indonesia rak bubar. Wah, jan blas ra percaya. Nek wong ira-ira akeh wong biyen kiamat iki diperkirakan kan tanggal 12 jam 12 sasi 12 2002. Alhamdulillah saiki kiamate wis diundur 6 tahun. Masya Allah. Bauma sholli ala Muhammad. Lah Indonesia le iso kuku, iso kuat mergo ana wong loro sing jaga, Pak. Siji sing jaga keamanan, kalih sing jaga keimanan. Sing jaga keamanan sinten yo mulai Pak Lurah. Pak Camat. Pak Bupati, yo Pak DPR kaya Pak Hendrik ora sebutke ndak kepiye lho karo aku. Biyen yo CPNE karo Megelang, barang yo nang Megelang. Saiki Megelang ora melu dhewe Jawa Tengah yo ora tau rono. Jare ini Mas Aan ae ditung-itung kok ora cocok yo rasa parah. Niki Pak, masyaallah. Sing jaga keamanan munggah tekan Pak Gubernur, tentara, polisi, kanca-kanca bangser, tekan presiden dan lain sebagainya. Sing jaga keamanan keimanan sinten Pak sing jaga keimanan? Ya para aulia, para masayih, para habaib, para ulama, para ustaz, para ustazah, para kiai. Niki Pak. Indonesia iso kuat sing jaga keamanan kuat, sing jaga keimanan kuat. Amerika niku Pak, negara paling kuat dhewe sak donya, Pak. Sing jaga keamanan kuat jenenge wis super power. Tapi sing jaga keimanan nang kono ora ana, Pak. Islam ora berkembang, pesantren ora hidup, kiai ulama ora hadi. Nyatane negara banyak masalah sak karepe dhewe. Suriah, Bangladesh, Pakistan, Irak, Iran. Sing jaga keimanan kuat, oke habaib, oke para kiai, oke ulama. Tapi negara ora iso jamin ngibadahe rakyat, ngibadahe umat. Nyatane saiki negara geger. Nggih napa mboten? Lho. Mula aja mimpi Indonesia ra dadi negara Islam, Pak. Sing wis dadi negara Islam geger perang. Indonesia ki alhamdulillah sing jaga keimanan ya kuat, sing jaga keamanan ya kuat. Allahumma. Amin. Allahumma. Niki Pak, alhamdulillah, masya Allah. Kulo nek mlaku-mlaku nang luar kota, luar negeri, Pak, ora ana negara sing penake kaya Indonesia. Ra percaya takon Pak Hendri, nek BDPR ora tekan rono-rono ya Pak Hendri ki. Oh, wingi nek BDPR ki tekan rono-rono, Pak. Tekan luar negeri barang ya Pak Hendri. Ora bayar bayari ya. Yo, masya Allah. Neng ora ana negara paling kepenak kaya Indonesia, Pak. Ora nggih beras neng raskin. Ya Pak ya. Ora sehat neng kertu sehat. Ya jal. Ora kuat sekolah neng kertu pintar. Wis, kurang penak apa urung tiap daerah sono DPR, Dewan Perwakilan Rakyat, makili awake dhewe. Pengen di mobil apik ya wis ana sing makili. Pengen di omah apik ya wis ana sing makili. Kurang penak apa nang Indonesia, Pak? Samang ra di mobil tekan nang dalan ke esuk-esuk nyegat dindegi. Ayo kok patah kae. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin.
Lho niki Pak Krono sing jaga keimanan ya kuat, sing jaga keamanan ya kuat. Allahumma amin. Mula-mula pundi-pundi cerita, Pak. Ketika Pak Presiden berkunjung ke Afghanistan, Pak. Sama kok takon Afghanistan ini bundi, ya Afghanistan ini kok alun-alun kayak ngulon. Kira-kira yang ngecek ya sangang sasi ya. Ini Pak, Presiden Afghanistan gumun karo Indonesia, Pak. Ing atase Indonesia negara besar, Pak. Tapi negarane tentrem, ayem, aman, indah, bersatu, makmur, subur. Allahumma. Amin. Pak Presiden Afghanistan ditanglet apa rahasiane Indonesia? Niki, Pak. Ternyata Pak Presiden ning ndika, Pak. Indonesia miso anteng, tentrem, ayem berkah Islam, berkah kiai, berkah ulama, berkah pesantren. Allahumma amin. Allahumma amin. Masyaallah. Muga-muga ya rampung acara iki nggo berkah. Amin. Ono raga pirang-pirang ora metu berkah ra iman-iman to masyaallah. Amin. Ngene iki ra ya kabeh ragate apa iki? Sound system ge sambang. Sambatan mau bayaran. Kayane ya. Alhamdulillah. Ya Allah niki, Pak. Indonesia negara besar, Pak. Masya Allah. Terdiri dari 34 provinsi, 550 bupati dan wali kota, 17.000 pulau, 740 suku, 400 bahasa, 4 warna kulit, 5 agama plus 1 kepercayaan. Niku, Pak. 249 juta. Tapi Indonesia tetap aman, tentrem, ayem. Sekalipun berbeda suku, berbeda agama, berbeda pulau, tapi sampai hari ini tetap dalam satu kandungan negara kesatuan Republik Indonesia. Tepuk tangan untuk Indonesia. Allahumma, Allahumma, satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, kita tanah air pasti jaya untuk selama-lamanya. Indonesia berkah. Allahumma. Indonesia pun, Indonesia nusa bangsa dan kita bersama. Masya Allah. Allahumma. Lho ngaji ngeten iki ra ya sekita to, Pak. Nggih. Niki ngaji ra ya kepenak to, Pak Hendrik. Pekole rasa unek-uneke ke wong ya ora, Pak. Ngaji kabeh dinek-uneke. Wes piyane dinek-uneke, pejabate dinek-uneke. Kaya kurang gaweyan ya, Pak. Kabeh diamuk kabeh Mbah Harto iku opo? Gusturiku opo, Megawatiku opo, SBYku opo, Pak Jokowiku opo, aku njuk takon njuk awakmu iki dadi opo.
wong RT ora kanggo kok kementus. Lho iki napa mboten? Lho mulo cara Imam Ghazali iki pesen jaman akhir iki golek panutan. Sing kira-kira rampung ngaji iki iso numbuhke rong perkara. Siji bar ngaji ibadah tambah sregep. Amin amin. Loro bar ngaji karo tangga tambah rukun. Amin amin amin. Allahumma. Mula kula pesen kali jenengan Pak Lurah. Masyarakat jenengan pikatan mriki men tentrem amyem bar ngaji ibadah tambah sregep. Mula nek anake pengajian yang golek kiai sing atos-atos, ampun kliru, nek iso ya sing model ngene iki. Ega ya ono sing suarane ra kepenak muni promosi. Maksudnya kaya ngendikane Imam Ghazali ra kaya ngene iki wong iki ya ora. Hasan, ini punjul seprapat dia bisa menjelaskan. Bu, mula tak jaluk ge. Yo, awe cewek dadi wong Islam, dadi wong NU sing tenanan. Urusan karo Gusti Allah disiplin, urusan negara disiplin, betul? Islam yang teladan. Tahlilan mangkat, kumpulan RT yo mangkat. Oke? Manakipan mangkat, kumpulan RW yo mangkat, muslimatan budal, PK kanan yo budal ngono, jaroh bayar pajak yo dibayar, leres betul Pak Lurah, mergo bayar pajak wajib, ram bayar dosa. Ya jal aku ngotot-ngotot iki bantu sapa ya jal. Gimana bangge? Sing disiplin, pit motor yo diseni, pit motor kok godhong kuwi hosop. Pit motor kok ora diseki, kuwi hosop. Hosop ku nek ge ngaji mungkin sah, ge salat sah, ning ganjarane ora oleh, kuwi do rungokke. Mergo berdasarkan survei. Nang Temanggung yo akeh mobil pit motor godhong-godhongan. Pak, Bu, ngono nggih. Mula biyen jaman Pak Wakil biyen nek pidhato kali kula jan mameri, Megelang Pak nggih Temanggung ra kaya Megelang. Ana apa perda babi ra oleh, karaoke ra oleh, ra kaya Megelang. Entek ora aku kuwi ngono kuwi. Aku isih munggah tak bales ucem bener. Karaoke nang Temanggung ra oleh, sing akeh nang Megelang, ning sing ngebak-baki karaoke nang Megelang, nyawa Temanggung. Ra kacek pala larani gua kono. Pak Hendri kok melu guyu-guyu pengalaman. Lah mula wong sing disiplin nggih. Kowe nek pengin berkah uripe disiplin, urusan negara disiplin, urusan agama disiplin, berkah. Allahumma ya Robbal, ya Allah awake dhewe seneng dadi wong Indonesia Pak matur. Ya Allah kono petuk kiai kene, petuk kiai kono, petuk ulama kene, petuk ulama. Wis ngono, Pak. Kapan jenenge kiai ulama iki wargane kok gelem do rukun, tentrem, ayem, makmur, subur. Oh kiai kok ya ora rukun. Ono kakang ngaji kok ora gadunge cok kepiye. Megelang kono. Yo asli ora gadung ming lairit nek batine tetep gadung ya. Wong waris lah ya padha. Niku lho niku kanca kula sedaya. Allahumma. Uga atuh nyatane pondok bangun bareng disi bareng Allahumma. Amin. Bojone ya mapan-mapan kabeh. Amin. Iki pengajian ora curhat dhewe-dhewe kok iki. Alhamdulillah. Ya Allah kurang penak apa awake dhewe nggih panggih.
sing tentrem, sing ayem dijogo bareng-bareng kelestari alam, kelestariane lingkungan, nggih. Sampe aja cocok rugike wong, nek mau dantem aja cocok ngantem. Nek mau dupa aja cocok dupa, nek mau dikeplak aja cocok ngep. Kabeh iki gunake perasa. Sampang kena nyetel tip ning aja banter-banter mergo tangga ra mesti seneng. Ngono, sampang nyetel karaoke tangga ra mesti seneng karaoke. Sampang nyetel campur sari tangga ra mesti seneng. Nek biyen nyetel tip banter bangga, saiki wis ketok desane. Nek sampang kurang banter rasa nggo salon, handset iki teko dilek ya, Pak. Nggih. Cah nom-nom barang nggo pit montor rasa cok geber-geber ki. Geber-geber ki mbrubeni tangga kaya kae endi mau kae. Yo ganggu. Nggih napa mboten? Awe dhewe dadi kiai mujahad yo mujahad wong bengi kok. Jam ras bengi dodok spekere gedhe ki ya yo ganggu wong. Bahkan jenengan nginu pite nginu entok kuwi apike kandhani Pak Bu. Masa iki ngimu pitik ngentok ora kandhangi dosani tangga. Kose sama rada mendeli aku. Jajal lur sak kese iki mendeli karo aku engko. Jajal, upane nggon Mas Aan ya Mas yo. Wah, dualek wis wapone resik, resik dipel. Ujug-ujug kok pitike tangga kok moro. Ya jal, karo bunyai mesti ngamuk. Iki persis kok sing duwe. Wong gen kula kadang-kadang esuk karo bocah wis sapone resik wis dipel. Iya. Pitik tangga entok tangga kuwi do moro. Kok ngerti nek kuwi do sowan kiai. Malah istimewa meneh masan pitik entok wah hebat meneh awe dhewe kalah rampung suwan kiai yo ninggali ma kula nate ngaji teng daerah Gudur Bali arah asaran Pak ing daerah mungkin rampung wundu akhirnya arah asaran itu tak gagal ke tak tunda mergo sambine musola kebak belek Pak saiki dicetho salat saurung aku ora dosa wong anake belek entok iki sing dosa ora pitike ora entoke sapa sing duwe pitik sing dhek entok. Slamet Yanto Jumadi Sutris Solikin Mariati Pak Lurah dosa. Loh, lho nggih napa mboten? Ngono kuwi sampeyan iso nampa apa ora? Mula nang Magelang iki Pak Lurah Hendrik ana desa pojok dhuwur jenenge Prampelan. Wah hebat Pak. Kampung persatuan hebat menjaga kebersihan kesucian orang ngupite entok monggo neng nek wani metu wajib kandangi Pak pitik entok wajib kandangi ana pitik kok metu nyoba gontonggo sembelih halal setuju setuju. Sing setuju bengok ke mesti ra gablek pitik bener. Lho tapi dosa nih Pak Jajal ngini doro niku nek ra ngati-ati ya Mbah yo. Ngregeti masjid, ngregeti musala. Jajal ngati-ati Pak. Lho ngeten iki angel golek kiai sing iso telaten-telaten iki angel Mas. Ngono kok dibledhok. Gelap. Ya aku wis toto-toto nggo solar sing rada ngirit aku. Bauma sholli ala Muhammad.
Ya Allah, mula bapak ibu sedulur-sedulur kula menuripe berkah sampeyan ngarak ngimu pitik entok monggo neng kandhani siji kandhani loro pakani. Kok ketok ana sing gedemelan karo aku ya. Aku pitik kandhani ora pakani, esuk gasik tokke culke. Wis gugahi tangga ngrusak duweke tangga ya maksiat. Palah saiki wis ora kandhani ya ora pakani. Dadi uripe ki nang wit-wit. Masa. Ngono kuwi, Pak. Es muga-muga ana manfaate. Allahumma ning aku ngene iki bengak-bengok nang omah ya ora wani, Mas. Mergo pitik ngono aku sampun dina kebaki pitik tangga. Ini iki nek ngaji nang nggon tangga ya dadi perkara to iki. Ya muga-muga ana sing dudu sedulur nggen kula ya domongke rono. Es. Mula ayo negara Joko bareng-bareng dari yang terkecil nggih. Urip berjuang sing dadi RT sesuai RT kados cerwe kados Pak Lurah cara lurahe Pak DPR cara BWR ngoten Pak Hendri iki rakyat perlu diperjuangke nggih Bu lo berjuang sesuai kadar kemampuane nggih masyaallah cara Pak Karno ini membuat kalimat lebih baik jadi pemuda ngerokok ngopi tongkrong tapi dengan memikirkan nasib bangsa daripada maca buku ning mikir pribadi. Duh, jadi awake dhewe iki aja mung dirembug dhewe. Nasibe masyarakat, nasibe bangsa dirembug bareng men negara saya maju. Allahumma ya rabbal alamin. Nah, wis setengah lima. Tur nuwun muga-muga ana manfaate Mas wis meneh wae kok njuk. Kokono-kono iki nek ngaji aku ning 45 menit wis standar SNU. Ini ngaji meh karo tengah jam ora bolo kok ana. Malah mau bengi Mas aku ngaji nang salamnya malah opahan. Munggah jam 11 kok rampung setengah siji. Berarti munggah iki dina Jumat rampung kok setu aja. Ngaji kuat rong dina mau bengi. Lagi ayam poh kok ana. Turun sanget nggih. Mulai yo agama Joko NU Joko bareng-bareng ya Pak ya. Awe dhewe iki wong NU, awe dhewe N golek pisan yo sing semangat to. Golek pisan yo NU. Golek marotua yo NU. Golek mantu yo NU. Assalamualaikum Sayyidina Muhammad. Allahumma bihadzal Fatihah, bismil Fatihah, wa salamatil Fatihah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min suha. Ya Razzaq ya Wahhab. Ya Hani ya Muhni ya dan jalal wa ikram la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ya Mukti yang datang panjenengan barokah Mbah Hasim Asy'ari barokah Mbah Wahab Asduo barokah Mbah Bisri Samsuri mugi-mugi iman Islam istiqomah putra wayah soleh solihah rezekine lancar berkah keluargane sakinah mawaddah warahmah sing susah dadi benah sing lancar paling sehat. Terus-terus yang dibujuk cepat jodoh ini. Amin. Yang diputra yang gak diputra. Amin. Yang dikarlin semua rumah. Amin. Yang kacimro, yang datar kacimro. Amin. Yang diutang cepat nunas utangi. Amin. Lancar kijitani. Amin. Lancar kijitani. Amin. Lancar angsurani. Amin. Lancar mendrengani. Amin. Mulia dunia akhirati. Amin. Sugeh dunia akhirati. Amin. Sugeh akhirati. Amin. Indonesia subur. Amin. Indonesia makmur. Amin. Indonesia bersatu. Indonesia aman, Amin. Indonesia subur, Amin. Robani hati-hati di sana, Amin. Wabil akhirat di sana, Amin. Wabil akhirat di sana, Amin. Wabil akhirat di sana.